Sapa sing Pak Ndani? Jenengan niku, Pak. Nanti. Le rapo nanti? Aku le teko nanti. KUA. Yo jan aku maneh ki daftar satpam KUA to. Iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Nek penghulune kae, nek penghulune kae kok sane kaken iki demi iki dengan mas kawin emas 10 kilogram. Ditugel wae kok wis ora. Selarep gambleh cangkemku. Kula nuwun. Wonten UST. Kana gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Ora apa-apa nggih nderek Mangayu Bagya awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dis Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Ya. Ingkang kaping 67. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka universitasipun. Ya mengiki katon sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Ning uga oh ya kancamu to kae. Ganjiran. Kembarane kae. Ning ya uga gawean ki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina sewengi ora sare ngasih Gur. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula ya ketok sayah tenan. Lak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Kang Gareng rene kan siap truk kula nuwun ya truk ya. Ya. Apa iki? Wah, gak kapusan aku tak kira nomor. Ngerti ya tak? Apa jenenge? Tak tuku kabeh. Wah iki 3 ekor iki. Lumayan nek anu. Kowe ngawur senamureng. Kula nuwun, monggo. Iki acarane wayangan. Wis wayangan yo tak tapuki lho kowe. Iya. Iki acarane Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono to? Ya. Iki nimbali awake dhewe sak rombongan ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dis Natalis. Apa ya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana 3TH. Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik untuk itu. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary. Ayo, di asak-asake anake dhewe. Iya.
Iki. Oh ya, siap. Ora usah suwe-suwe. Ya, iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan setengah 3 terus kelakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ora. Apa kowe klothik-klothik jur leren lembunang. Ah turu sak kremedine. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya anggere mengawan bar dines ora masalah. Nek mengawan orang apa-apa njur turu ah. Kan munggah kon nembang kuwi ndak apik ya to apik. Iya. Ora apa-apa. Iki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun. Monggo. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Oh nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Ya, Pak. 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? Wonten 631? Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Iya. Nek ora ana kula hitung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dhuwur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Bobol nggonku ya. Iya. 297. Iya. Kuwi sing ora diselingi gendeng ora? Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gamblah. Iya. Wah. Sopo Harmadi kuwi? Iya. Aku ora manu, Tru. Iya, suwe ra petok aku. Iya. Seminggu punjul ora? Iya. Sapa kuwi Mega kuwi? Iya. Allah, anggere aku nyebut jeneng Mega kok mburi do. Oh iya. Iya. Anggere ngono kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kuwi wis entuk ya, Pol. Kowe kuwi wis ngrusui aja ngrusui genteng. Pathak sisan malah. Ngene kok ora. Ya. Rasa digelang-geleng ora trimo aku nek ngono. Iya, wilujeng enjing sayang. Oke, pagi juga sayang. Lho, Kowe mau metu ngendi ya? metu ngendi piye? Ah maksudnya jalure metu Nglanggeran apa metu ngendi kae kidul kono? Metu ngomahe Mbok Desaras. Oh, ndlingo ya. Iya. Oh. Nek arep Kepiye nek apa? nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Apa banjir ya? Oh iya bener. Iya. Ora masalah. Banjir. Takon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudnya? Aduh temen. Aduh temen ngungsi wae. Wis aman kok banjir wis apa jenenge wis ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki ya menungsa siji kuwi. Kene banjir tring-tringan ngusungi barang ki telepon kuwi. Halo, nggonmu banjir. Banjir kendangku sungono. Ya. Tak kira nek nggone kono ya kena banjir kok. Jebelna kan. Jebul kon kendang. Lah kayak story iki ya Pilabara ndongake nderek bela sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lho sing penting kendangku tok nggahke wis alhamdulillah matur nuwun lah. Pantes kok kendangku arep dicolong. Lha aku Kewe mong jilian. jiliane sapa? Jilian. Golek jilian kae. Oh iya. Ki emang ana maca iki lho aku ki kesel gambleh wae. Njaluk tulung sing apik. Hah? Njaluk tulung sing apik. Dik kula anu pun Kakang njaluk tulung iki supaya diwaca. Sik, mau kan ora dik kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing coba permen baper. Iki my time. Oh ya, iki wektuku rada gawe ngono kok. Mau dugi pinten? Hah? Maca Kang. Mau anu 5. Anu loro 9 mau tekan 2 9. Nggih, 4 mi. Ya Bapak, saiki 5. Meneng.
Nggih, nomor 5 464. 464. 464. Ku nek diwalik mantap. 464 kan. Selanjutnya 346. 346 346. Iya. Selanjutnya 440. 440. Selanjutnya 261. 261. Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Ngenteni. Ngenteni. Saking Om Tato Pakusadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku. Rekening kula. Oh iya ora apa-apa. Nggih, ngeten iki nggih Mas Dani ku sering julid tok niku. Julid piye? Aku iso ngopo lho padoke ora. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe iki ora patut nganggo iket nyintring ngono kowe iki. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Lah aku seneng nek dibawani kok. Oh, nggih. Arep ngenyang. Iki suwe ya. Angentane iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salting ki malah Mas ketut. Kamu kan slendro ya ngono. Alah. Yang dipikir kok ming wong semanu wae. Tak tunggu seliramu tak kira diluk rawuh sapa sing pantene jenengan niku Pak nanti ler apa nanti aku ler teko nanti KUA yo cen aku maneh ki daftar satpam KUA to. Iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Nek penghulune kae, nek penghulune kae kok sane kaken iki ini demi iki dengan mas kawin emas 10 kg modal. Emas 10 kg kuwi ora ambruk. Iya. Jamban pinggul sok ndi ngengrengan apa? Nek apa jenenge nek ewo? Iya. Anu ora arep nganggo campur sari. Oh iya. Terus Man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho. Iya. Kowe tukang godhog banyu. Iya iya, heeh. Pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh. Oh iya. Napa jenengan sing supet malih kok ewo? Ora kok ewo, ngono ewo mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing ngajeng mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Awong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu uleh-uleh. Pak Ipung. Oh iya. Wis akeh pokoke. Iya. Tukangnya parkir Pak Dekarsisi. Oh iya. Terus sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Wariso, ya terus warang gonone Bu Tarni, oh ya. Karo Mbak Anggi, ya. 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 Tangis kang kebak Domas melotrok jarike. Mas Juang Domas. Aja Domas. Domas meneng-meneng bae. Cucuk lampah kowe kok.
Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kowe sing Ya Allah. mbok kowe wingi nang Medo Martani ngrasani apa kok main sret. Ya Rabbi. Oh. Amin nek ming lair cocok ora kanggo ngono, sing penting batine. Putar ora. Wirang to. Ha iya sing. Di anu, oh gremes nah to. Nggih. Marake adem. Wis. Terus nek adem kuwi karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njer gegeni. Wo. Aja lah, aja nang kene. Yo. Aku ngenteni kamu. Tungken. Nggih. Diwacane. Wacane kok tungken pisan. Tungken, Pak. Iketmu nyinteng ora wangun kowe nganggo kena ngono. Kekno aku wae, aku wae. Wow. Ya. Angka selanjutnya nggih menika 106. Meng asik tok. 456. Heeh. 456. 456. Wis do mulai wis do ngantuk kok ya. Ojo ramasan. 415. 415. 231. Malah kaya napa lho. Kacane entekno sisan. 366. Kowe iki maca notasi kok ya padha karo ya to. Kok ya malah diingan. Kowe nggo notasi apik banget. Yo nek. Maca Durpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225. Dasare nyeleneh kabeh. Kowe dadi liwong kowe engko. Yo nek. 372. Si irip mi. Apa nih? 323. Wes suwe-suwe kabeh main. Ora apa-apa, ora masalah. 316. Loh. Nah, 519. Lah dalah. Kodar ora. Songone ora ono. Songone 4 tambah 5. Songone mung enek saron tok. 3. Iya. Iya. 034.
Duplik ngono. Nah. Apa kowe iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 6 2 3. Mike Mbak Niken kecer. Malah HP lho. Sing pengko le gocek iki men ora mloya mlayu rono-rono. Apa, Pak? Di lap tisu sik. Iki sisan dientekke mawon ya, Mas. Entek jajah. Karo sisan hadiah utamane iki lho. Yo jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe yo melu maca ngono lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok, Pak. Oh, spesial kon maca tok ora dibagi tur pesen. Apa neh? Lah iki 3 7 8. Wah. 5 9 0. Man. 5 7 4. 5 4 2 4. Na. 2 1 0. 2 1. Kotak. 2 5 8. 2 5 kotak. 5 1 7. 5 9 9. Sama-sama. 5 0 2. 5 kotak. Nah iki angka API 3 3 3. Nah iki angka terakhir nih Mas. Apa piro? 5 5 6. Kajaluk ca. Yo kayak langsung 556 pas karo. Yo tredang. Yo. Gledang kaetan. Klucek ta. Ayo keprake beda larasan. Sing siji larasan loro, sing siji larasan telu tak tutuk bareng. Tok tek tok. Piye jalan saras? Oh ya jangan lah ya. Sing kawugan akeh ora ana kata. Oh ya.
Lah kowe nang mburi. Hus. Gledang. Yo. Tunggale Mas Kimpul teka. Ora tunggale kayak bapakne asli. Nggih, sampun katun, matur suwun. Oke, sik aja linggo sik. Lah pripun? Tak bagahe iki loro ki wacanen ya ta. Nggih. Iya ta. Lah kuwi ya. Waca. Waca kowe sik. Kreatif, Pak. Niki door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 467. 467. Hore. 467. Naku genti. Naku genti. Mboten mboten. 308. 308. Heeh. Ngoten. Enggak namu genti. 565. Asai. Ku sing tak tunggu. Kok ya. Ngaku iki. Nggih. Iki hadiah utama. Ya. 353. Ya. Kalau kinten wau ajeng pete ngoten. Aulis. Enten boten ingkang dipun sebat mengko wau mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek mboten enten nggih diparingi kula nggih kula purana. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda, kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan boncengin aku gitu kan. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak Ya, apa-apa. kan itu romantis banget. Oh enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijungupin aku kan loncat mana. Sadele ngawur ora. Iya, sampun, Mas. Sampun. Suwun. Ya, engko dilanjut ning omah. Ya. Le ngopo? Le ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Udah kasur dengkulmu melacot kowe. Ya ora apa-apa. Kamarku sing ngelor isih isih urung ngasat. Iya. Heeh. Terus tak critani to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung lah aku. Iya, aku bebuang nang etanku kae. Nang ngene Pak Parjo. Iya. Ndalah kono ya jabuk ora kena disiram. Iya to. Mbasan banjire mlebu nang gandok kan kamar mandi gandeng karo gandok. Iya. Droteng ramu nang gandok. Yakin aku ora ngapusi kowe. Iya. Ora percaya telitine nang gandok Pak Parjo niku. Gedang goreng. Do nyantol. Nemu urung kae mau, Mbah. Ayo maling ora ya wis ajur kok. Ya wis lek wis ku wis ning ana siji loro sing ning gembuleng. Jijiki kok ora jane ora. Heeh. Ana pamundutan apa meneh kita manut Mbak-mbak Waranggono. Boyo. Boyo sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik. Ya, mau Mbak Anggi wis berdiri. Ya, Mbak Saras wis berdiri. Boyo. Saiki Mbak Nikan sing urung berdiri. Oh iya. Mbak Saras urung to? Oh iya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras. Ya. Hei. Asik iki. Ndi Pak Nanang mau? Apa iki bal kasti? Heh? Oh, alah. Ijolan. Ayo beda isine. Kowe gaya Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora kamu. Ra,
Ditantang kowe. Ya, terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa, Pak? Sek kayang mawon. Manut. Gelo. Hah? Gelo. Lho siapa? Gelo. Oh iya. Gelo, Mas. Dolanan apa to dalang iki? Keprak iki lho. Iyalah. Seneng apa? Enggak, Mas. Ya ya, Mas. Yo. Hey, hey. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya. Wonten pamundutan lali janjine. Saking sinten menika? Oh, saking Pak Bendol Sugiyanto. Bocah. Sawer satu matur nuwun, Pak. Nyonggo jajan. Alah. Ih, gemes. Gemes ya ciwelan ngono. Iya. Kira-kira. Yo yo. Kaya ngene
Tuman ora. Iya. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Iya. Jam pira, Reng? Jam 1. Jam 2 lewat 3. Ya. Wis ayo anu wae ya. Ya. Ya urungan sowan bapak kan turun jare kok gawe. Ya, ya. Kirim Al-Fatihah kasih. Ya, khususan melaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sakna Swantara Al-Fatihah. Tuncung pratepang Ya, ya. Nano. Saben bengi nyawang Semblengipun, Mas. lah kok sampean ora jumbul ki ngopo lho? Aku ki Masem mlengeren nyawang Lisa. kami tenggengen nonton Lisa. Oh, ngono ta. Dadi bar Sing- nyawang iki terus nonton sing- raiku munek-munek ngono kok. Sing ditonton apane? Ya piyayine dasare ayu, suarane halus. Pupure ya isih ketok lagi bar. Pupune? Aku piye? Wedakku piye? Pupune alus jare. Pupure. Oh. Pupur. Kaya ketengen dinding. Bocah ki rumasaku kok ya tengen men ta ya. Ayo kupengku ku ya. Pupur. Walu ya kaya ngene men. Iki pupure halus nek iki bar pupuran kudu rontok kabeh iki lho delok. Lawang ya le nukoke mereke kleru. Lah mone ra ya Sing men putih no ki piye? Semen. Ayo, Nduk. Iya. Obahe lambi we beda kene nembang iki. Aku biyen iki dek padha Lisa iki. Oh, obah. Urung obah wis kok alem lho, Pak. Enak aku ki gelem obah. Alah. Obah sing kepripun niku? Nyuwara mah lho nek nggon lambe iki. Oh, jenengan ki obah ngoten to. Lambe sik ndi? Kaku. Tak cetot lho kowe nek nakal. Cetot genti. Cetot kok ngono. Lah ngendi? Oh, cetot kok nggon kuping iki jenenge jewer. Lah iya, Lah kene mau kok cetot nggon kuping. nek cetot ki mburi. Heeh, oke terus. Karep Gatot. Ya. Yen mamajeng mong karo janur kuning nek joget ki karo sing sumeh to Pakne. Amet sewu sampean ki nek joget mesengut ngono ki kon paningale jan kok cempe. Sempe kok semene ya wedhus ngono kok. Cempe semene anu ngentekke empengan. Nek aku setahun ngingut sempe ki 5 tahun ilang ra ketemu. Lah kok ilang sebabe lah ngopo? Lah ganti wedhus to bisa. Wah iya iya. Oh malih to. Kaya gedhe ngono lho tegese. Wedhus. Lho, le mikir kok suwi to Donen.
Aku ki ngingu cempe, 5 Nggih. tahun ki cempeku ilang. Nggih, dadi gedhe. Katile kok dadi wedhus. Dari malih. Iya. Cempe. Kangge kenes-kenes pun. Kembang lambene dilebokke to jepret. Ning syaraté men iso lewe ngono kuwi cangkeme kudu over. Wis. Lah apa? Aja cakep, Lah apa? congor. Kula ora nganu jenengan lho. Ora ning basane iki aja cakep. Ning nek cangkem basane tutuk. Nggih. Aja nganti Tutuk ya, jangan Nggih, kleru. tutuk. Tutuk. Ya monggo. Lah kuwi Iya. kudu punjul saka ukuran biasane. Ndak kleru lesan. Monggo. Kambang wae waton. Gunung Yuk. Sepiteng. Sampeyan mau nang kene iki lho. Wala mbok yo mon. Lah kok nyedak kono? Lah nyedakku yo bendina yo blenger iki mbok yo rada sing sithik. Modar. Ngono. Kene nduk ora apa-apa Simbah ki karo Simbah ki aman. Wah, aku ki wis ora ngopo-ngopo. Mbokmu gedhe iki wis ora anu. Busuhin mriki. Wah, kayak kene yani wis ora weruh Oh, apa-apa. busuhin tengah, busuhin Kepiye? Kepiye aku tengah. nek ya ora weruh ngono. Merono tak adang-adangi no. Nggih. Kula tak marep mriko mawon. Kok nek nganti ngrangke. Titenono e. Di bojo kok ala-ala semut gatel ora. Apane? Iki gurane wong ngono kuwi langsung cekit-cekit. Lah nek ora tak galaki yo nyamari kok. Iya hitungane. Lah iya. Cepitan. Pindu welene pancen cocok acek. Sampai gak bali. Iya. Panas. Panas. Kuwi susurane dilepese. Lho iya. Kaya mbokmu gedhe piye nek nyinden ora lipetan kene iki to. Ora. Susuran jite kae. Heeh. Ya terus muni panane susure ra capane. Angger bar bawa ke itu. Kok kaya Keteng si jubang. Mulane biyen ki ora neng pemerkosaan. Ora. Lah ora doli penan dua susuran. Sapa sing arep pemerkosa wong susuran? Atone dadi abang. Ana wong lanang nyedakno e ngakang. Kesu. Aku gak bawa lo ya. Bawa lo ya. Gak. Simbah, nek susuran iku amit wajanipun anu lho. Awet lho. Wah, ben kono aku ora susuran ngungkuli wedhus. Oh sampean iki apa-apa dipangan kok. Mulane ki nek memangan ki ya etung-etung. Putul ya dimplok. Aku- Uler ya dicaplok. Walang. Kowe iki wong endi? Gunung Kidul. Ah, padha. Lah ya sing Gunung Kidul iki apa wae iki ya Gunung tetep. Kidul ki gegremet apa wae. Lah, Umpamane rengit ki kena dicekel. Rengit iku napa enak to, Mbah? Mula gegremet ki angger dilairke nek Gunung Kidul ndredege ra elok-elok. lah iya. Lah wong rengit kuwi nek iso dicekel ngono dipencak kok senang. Wis tak linteng kok. Dipecok apa dipecok? Pencak. Dipencok. Oh dipecok. Ya. Apa? Panas udan. Kapan
Apaan? Panas udan. Alam. Udan panas aling-aling. Capek gunung. Gandeng ingkang ngersakaken menika anu nyuwun Jula Juli monggo Jula Kali Juli. Juli. Ya nyopapunten Bapak Ibu menika kok Jula Juli utuh mboten namung parian kemawon. wis ngerti nek parian rasa diomongke. Nek ana sing becik ya dipethik, nek sing ala sing kirana, nek sing lucu tulung bro guyu. Dene ora guyu berarti lara untu. Yes, ya wae omong sing sedenge. Simpel kok ya, Mbah. Cangker gadeng dasar isih tegan. Nadyan tegan saben wong untir. Lencir kuning dasar isih prawan. Allah iya. Nadyan prawan saben wong untir. Anu mikir. Piye mau kata-katane sing ngerimo? Kepiye? Nadyan prawan saben wong muntir. Sing diuntir apane? Nawan sing diuntir. Pikir Ana prawan kok diuntir ki diuntir apa? ngesir. Oh, Lagi ngomong nguntir ngono. Lho jenenge wong tua kleru-kleru kuwi ora apa-apa to. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Halo, nene. Rumah saku ki kok. Tempene garet sambel bawang. Apa-apa Terus tempe garet sambel bawang. Terus anu apa, Mbak? seger pokoknya aku nyambel bawang. Weh, iki parian lho iki. Ayo. Kon parian lho. Ono. Ya diganti nek ngono. Iki mau ditenteni pamer saiki lho. Lah kuwi kurarep go madang kaya. Iya. Ayo, Mbak, dilanjutkan. Tempe garet sambel bawang ayo dong irit kanthi sesuk padang. Ya yo ya. Kepareng matur dumateng para pamirsa. Saestu ingkang pinalar maneka budaya Jawa. Tinggalane nenek moyang kita zaman semon. Ayo dulur iki padha lestare. Wiwit biyen ana dulur lan biyen mula. Dina Jumat jare simbah dina sing paling mulya. Nek biyayi kanggo umat muslim wajib. Ayo salat Jumat bareng-bareng ditindak. Nek saiki dulur zamane hebat. Nego isih ana manungsa sing padha nekat. Lah apa bener ning donya iki wis arep kiamat. Kono banjir, kono jeblok perang gede ora makan. Mula dulur kabeh ayo dotop ngeling ana sesuk awake dhewe lamun wis ana akhirat ora disuguh susu coklat wong sing ana kono mok gambale Lakno rasah tuku mobil baru. Kae bu sing ngagem dipan kuning. Terus
tak jaluk ibu kae kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring kae ibu sing ngagem cita coklat tak suwun rajin le padha saleh piyayine ora seneng berkhianat tak dongake urip tentrem saha kembane Amin. ana meneh cita warnane putih kae busana muslim dulur berlambang suci nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan aku disamakan Allah dasar ayu ditambah beriman sopan santun bahasane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an drame menang aja marepmu isih rumangsa heran nek nonton bocah wadon enom dong nganggo pakaian rupane ayu awak putih radieman ngalor ngidul rupa ayu digawe pameran iya ngene ora wedo akesi tulung ayo dulur kabeh sing ati-ati kasus pemerkosaan iki sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi kan nek suhid iki angel tak kandhang nyandang nganggo model bocah saiki wis awake rada lemu ditambah bokonge gedhe nganggo celana pendek persis kinten ditaleni bareng nekat-nekat aku ki bojo apa musuh ya bojo ora apa mulane nggo golek duit ora apa ayo sapa pawuan ana meneh bu kok bocah ABG iki wong ngopo ta cah nek duwe aku jaluken tutuke sik ketut ki Mbok Suwin kuwi lagi galau Rangane to lagi galau-galau Bandung. Ora usah mikir wis ben. Wong nyandang nganggo ki sing rapi lan sing apik kena nggo contoh ora ngundang bab-bab sing negatif. Wah, nek cara Mas Ketut nek sing nyandang apik ora bangki ora. Oh, lek nek ngono sing mangkelke ngono lah bojoku dhewe Bu. Tau ning pawon nganggo celana sakmene. Tunggu genine mati wae bareng celanane bedah genine muruk dhewe. Sampean seneng to? Nyawang bojo kaya ngono kuwi ora kok elekke. Ya ta, ora kok saru malah kok delok. Ya, aku ki ketok apik ngono apa piye? Malah dipoto barang. Aku mbaten kok bojoku ki ngempet blower kaya aku. Nek yo ora sanes wong guguyon kaya mencara. Kaya mula dielekke kabeh nyandang nganggo ki sing do becik tur eling. Ayo dulur eling marang pangeran. Ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. terus Bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa. Iku ngono mung sampiran. bener. Tenan dadi apa-apa ki iso Tenan nggih Pak Dik. dadi wong urip aja pelit lan kikir ngono ana donya amung mampir. So nek wis mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono ora ana tempate parkir. Besok ora usah ditumpake mobil. Ya. Kuwi dirungokke pituture Mbak Kaloya ya apik. Terus ki wis ndak kesuwen masalah iki. Nadyan wadon. Nadyan wadon
Dulang. Oke yo. Giling kita. Giling kita. Giling kita. Giling kita. Iki beda Mbah, iki Mbah. Apa niku? Keprakku beda. Oh, nggih. Latihan jejak keprak Solo. Ah, nggih. Bisa senengan kula iki kok ndeloki keprak Solo kok kaya apik iki pirang-pirang. Iya, mbok sithik. Kok sithik terus Ben awet. Nah, nggih. Sekar bisa nyawa Genong bisa dadi raja Giling kita. Yo,
Sampun panjenengane capek gunung sak CL-CL. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Bisa munggah. Ora iso munggah nganggo pelontar. Kalian ngemetaken Mbak Cangik nun sewu. Nggih. Bilih Mazda. Nggih. Menika wonten cenderamata, wonten kaos ingkang gambaripun Mazda. Sing abang-abang Abang kalian ireng toh abrit kalian semeng jane arep dinduke. Gratis ning gandeng piyayine upaya semene. Sudah kebutuhan malah do suwek gek diganti rugeke pokoke sing lengen cendek niku 75. Sing lengen dawa niku 80. Dadi wonten beanipun ngaten. Nggih, nek ngersake wonten sisih mriku menika wonten petugasipun. Monggo. Semeng, abrit, lengan pendek dan lengan panjang 75 dan 80.000. Timbangane do suwek ku nek didumpe do rebutan suwek. Rebutan monggo mung sithik. Lah nggih. Iya, tenane nek arep didumke. Lah niki arep didumke nek gandeng sithik ku rebutan do suwek. Lah nggih. Nah, gek didol wae. Dadi menika boten pinangka tuku ki ora ganti rugi. Gak ora ganti rugi. Lah, ganti dinggo ongko jahit karo ganti batik. Padha wae. Ora batik ya. Dadi ora ana ganti rugi sekarang. Kenangan atau deran mata atur bahwa memang senang dan ngefans sama Mas Yusuf. Nggih. Monggo wonten iring kidul. Dan seprika pokokipun mriku sampun disalon. Iring kidul ki kono. Oh nggih. Mrika pundi, Pak? Nggih. Kono ki wis pokoke kuwalik lor kidul ra apa-apa sing kuwalting sing penting ora kuwalik ngisor dhuwur. Mergo beda ngisor dhuwur beda rasane. Beda arah. Kok nek nganggo gelungan nang tungkak piye? Lah iya. Ya niki enten pamundutan. Napa niku? Saking Pak Sarino kaliyan Ibu Sunarni di Bekasi nyuwun lagu Loro Asmara ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Kenton salam kagem keluarga Keringan Pak Herno kaliyan Ibu Kamiem. Ya matur sembah nuwun abur-aburipun transfer 500.000. Terima kasih. Sesuk katri narik iki duite anyir-anyir. Ya. Mbak Mega sayu ya, Nduk. Kirangane pamundutan. Ya, Dik, ngadeg. Ya. Iki sekalane Dek Mega medun panggung. Heeh. Iki sapa-sapa dulu mresani saka dalem. Mbah Waluyo kebangetan ya. Apa niku? Ro tanggane kono ora digeser kene, mesake kuwi ya Allah. Muga ana gek men. Muga ana. Men tulungi Mbah Waluyo kae. Ya ora usah golek gawe. Wong wis iso medhun dhewe anggen medhun ki sikile sik wis bener. Masa medhun dasis. Lah ya nek ula kae lak medhun sik das. Oh iya. Menika kathah sanget ingkang mresani saking dalem live streaming menika Pak Nandi, Munut Lor Dadah, Mas Erik, terus Dek Siska, terus apa kae Pak Suraji Nermulo. Sugeng mresani sedaya kemawon.